Sugeng dalu Mak Cange, Mbak Limbuk, Sugeng dalu. Pak Dalang. Inggih, sugeng dalu Mas Dodo. Pripun pawartosipun jenengan? Alhamdulillah sae, Mas. Alhamdulillah. Sehat menyelak nggih ngaten to? Nggih, pangestu panjenengan dugi mriki kanthi sehat. Alhamdulillah. Lancar perjalanannya luar biasa. Wah, jan. Wah, jenengan dugi mriki jam pinten, Pak? Wah, kula bar magrib pun dugi mriki, Mas. Maghrib pun dugi mriki. Ampun. Berarti jenengan disiplin waktu. Wah, nggih, ah niki mawon kula ewangi bar subuh pun mboten tilem kok kula. Lah kok ngoten? Lah engko eling-eling kok tanggapan seneng. Wah, nggih, sami kalih kula. Petuk, Mas. Lah nek eling-eling tanggapan seneng niku sami kalih kula. Nggih, Lah toh. nek ngeten kan perekonomian naik, Pak. Nggih. Betul. Nggih ta? Iya. Cocok. Niki luar biasa, niki teng dusun pundi, Pak? Mojolegi, Mas. Mojolegi istimewa. Saestu, Pak. Pripun? Nembe dugi mriki mawon sambutane saking panitia ketingal guyub rukun. Betul. Sayuk sayekto kati, Pak. Ngeten iki. Piye? Hmm? Sayuk sayuk guyub guyub Oh, guyub. guyub. Ampun dicernanane niku. Wah, repot, Pak nggih. Iya. Lho estu lho, Pak, dugi mriki kula wau medal mriku sebelah. Medal sebelah mriku, Pak. Mriku ditutup des mobil langsung diarahke kalih panitia. Panitia diarahke mriku, ngiri ngiri. Ngiri Mriki apa? mlebet gang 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 terus pinggir kali mriki lho, Bu. Mriko. Ketingale kula badhe dijegurne mriku ketingale. Ora masalah, wong kodhok ya iso nglangi no. Ah, iya jelas. Nggih mboten? Iya no, cah Wah, kene. saestu kula remen sanget. Inggih. Bahwasanya beliau-beliau menghargai, kita juga menghargai, Pak. Nggih. Nggih ta? Remen piyayi mriki ugi ngoten niki, Pak. Niki istimewa. Atase dusun kados ngeten niki kok saged gelar wayangan bintang tamu luar biasa. Wah. Tepuk tangan kangge dusun Mojolegi. Mojolegi. Betul, betul. Niki nek mboten masyarakate guyub rukun terus sayuk gelem urunan lho. Urunan mboten, Bu? Urunan, Mas. Urunan, tujuane urunan iki siji, Bu, namung nyenengke jenengan, jenengan urunan kanggo piyambak jenengan, pokoke sedaya niki kangge jenengan. Mboten rek kangge perangkat-perangkat mboten. Mboten. Nggih to, Pak, nggih? Nggih. Nyatane acara ngeten iki nggih saged rame guyub rukun, jenengan seneng napa mboten, Bu? Seneng napa mboten? Nek jenengan seneng, muga-muga niki tanggapan saulan ping pindho wayangan. Setuju? Ya karek jenengan gelem urunan apa ora ngoten wae kok sok. Lagi ngoten nggih, Pak. Betul. Nggih, dangu mboten panggih jenengan pun ping kalih kula panggih jenengan. Alhamdulillah. Wah, Jenengan lek ditanggap teng mriki pun ping pinten, Pak? Kula ke tahun 97, Mas. Bayu. Sowan mriki. Lha ki sing babat dalan kene ya ta iki. Berarti jenengan pun ping 24. Oh nggih, niku pokoke kelong 6. Sing 3 tahun corona, sing ping 3 digenteni dalang liya. Berat. Oh, mboten napa-napa. Nggih. Tapi kan badhe niku tesik jenengan Nggih, melih. tegese niku penyegaran ngono lho, Nggih, Mas. nggih. Ganti Berarti ganti. jenengan termasuk membre Mojolegi. Menawa. Apa? Ditresnani kali warga Lah, mriki. yang Nggih ta, Pak, jelas nggih? itu, yang jelas Nggih, itu. nggih, nyuwun sewu, Pak. Dalem tentu. Enten kewan. Ya, Dalang kok dikek iber-iberan ki dalang apa to jane? Kuwi ngono kuwi ya permisi. Sadurunge ki mak blek ngene, Ya ki kenapa? Kowe iki ngomong, "Pak, enten kewan teng klambi sampean kula liye nggih," ngono lho. Lah kula ki wis kadung akrab kalian jenengan kok ya. Awake dhewe kan wis kanca ngopi to, Pak. Iya, kanca ngopi no ya banter-banter le. Lah kenging napa? Bek ngene aku iso kaget aku. Lah jenengan krasane pripun? Mak bek ngono. Lah niku kersane jenengan tambah oh ngoten. Oh iya. Nggih to? Iya. Kowe nyapa to, Mas, kok jual jawil jual jawil? Eh, tak omong ngono lho kok ya. Pengen ngomong. Ya, Ya omong ya aja angger omong. Omong gantian to bar kowe aku. Mawa desa mawa cara, Mas. Paling gak ya omong-omongan ya diatur ditata. Kersane mboten dumpyuk omongane, gak tumpang tindih. Lah nggih ngoten nggih, Pak, nggih. Iya kudu ngono. Dadi Apa meneh dipirsani wong akeh ya Dipirsani to. kali warga mriki lho. Ah. Kalau ketok kompak dagelane. Mojo ngono. legi to. Mojo legi luar biasa. Benda. Ya, paham kowe. Paham yo. Ini nek pengen ngomong karo dalange ya gentenan. Oh. Nek aku omong kowe ndang muni tir, engko aku ganti sing mundur, kowe sing maju. Omong. Nah, aku tir kowe meneng. Meneng. Ngoten nggih, Pak, nggih. Nggih, siap. Kersane adil kepenak anggenipun ngomong ngobrol kalih panjenengan. Betul. Nggih. Heeh. Luar biasa dalu punika, Pak. Saestu. Wis pokoke napa nderek dedonga kagem sedaya warga mriki, mugi-mugi tansah pikantuk berkah barokah. Amin. Cinaketke rezekinipun. Amin. Tir kejaba niku, Mas, nggenipun panjenengan kala rawuh wonten mriki niki nggih wujud kemanunggalan sedaya para warga masyarakat Mojolegi. Mojolegi. Bahwa Tir leres, Pak. Wujud manunggal guyub rukune warga Mojo Legi niki tersirat dalam dalu punika. Nyatane saged ngrawuhke jenengan, kula, sak sedayanipun ingkang rawuh teng mriki. Tir. Tir lah, anane aku lan sampeyan teko kene iki, Mas. Aku karo sampeyan didhawuhi supaya atur lelipur. Jangkepi Mas Komet, jangkepi hajat niate bersih desa sing neng kene iki. Iki sing digelar tiap tahun, Mas Komet, Tiap neng kene. tahun. Tiap tahun kudu wayangan ngono. Tir. Nggih, soale napa to? Wonten sedekah desa niki awujudipun napa? Nguri-nguri kabudayan. Kabudayan. Ngreksa bumi mriki bilih punapa bumi mriki pinaringan mulya, subur. Tir kejaba ki Mojo Legi iki nek dieling-eling bener apa sing mbok kandhake, Mas. Iki mung sak baris nanging ora kena sina genteng. Wayangan iki direjing kaya ngene, ngrawuhke Komet Dodok saka kono. Biayane pira? Jali aja ngono kuwi. Kathah lho. Kathah. Iya to? Nggih. Heeh. Ah, mula kuwi. Ya nggih. Iya. Mula kedah disengkuyung diparing panglipur sing becik. Mula kang saka kuwi aku sampean kudu matur nuwun nyang perwarga masyarakat Mojo Legi. Heeh. Awake dhewe iki nggih tontonan nggih kedah dados tuntunan. Iya, heeh. Aku omongku kapan kowe omong e? Aku rong tir pisan kowe pindho. Ngeten iki lho, Pak. Dalange bareng kok ya melok tir nyapa to? Lah kowe kok malah nyeneni dalang iki punjere ning kene dalang. Alah, lak bengi iki jajal biasane. Biasane nyapa? Kowe ra ro Dik. Lah ra ro nyapa? Bakul ndok. Wes. Kowe aja ngawur, kowe omongan iki Pak Dalang disepuhne wibawane dhuwur. Wani ndokmu ra iso netes. Kok sondokku ki urusane apa to, Mas? Kowe kok ngurusi ndokku nyapa lho? Lah aku saking akrabe Pak Dalang ki sesepuh disepuhne. Wis ro, ro. Lah kok mbok omongi bakul ndok ki omonganmu sing genah lho. Napa leres to, Pak? Lho, leres. Iya. Anu biasane ngoten niku ndok asin. Alah, kok ngurusi ndok asin barang nyapa to? Aku takok tak jelasno sisan. Kowe iki sir tuku apa njaluk? Mboten nggih. Apa dumu? Nyuwun to mrene. Pak Dalang niku ndoke wah sae-sae, Pak. Sae. Piro ndoke? Urung. Teng Mojo Legi niki kula wah luar biasa. Salah satu dusun ingkang sangat maju. Saking maju. Oh, gak tir. Gak tir. Jek tartir. Ya kowe omong dhewe, Pak kirim sampun rampung ngono Pak lho. kirim pun. Genahno to, Cak. Wis tiring. Ampun titir lho. Oh, mboten. Lah teng mriki ni saking majune, Pak. Iya. Niki iwak mboten purun teng kali. Lho, lah kok ora gelem kali? Saking majune dusune kok. Maksudnya? Iwak nang jeding. Kok iso Kowe to? ora percaya nggone Pak Di. Aku arep pipis mengko lho lah kok ngene ngono. Lah terus? Nilak gawedi. Kowe ape pipis iwak nila ning jeding. Heeh. Piye? Kliwar, kliwur, kliwar, kliwur. Lengos. Nila kuwi. Ngerti aku lho. Heeh, lah terus? Aku ya tak delikne meneh tentang nila wedok lho umume nek nila. Iya. Nek lanang no paling ya wanto. Wanto, nek nila wedok. Nila Bener. wedok. Bener. Lah terus sida pipis kowe. Gak sida. Lah nyapa? Eh diwakili nila ki mau kok. Kok ngurusi nila ki iwak lho ora masalah kok Nggih. iso. Niki enten apa, Pak? Lho, kok enten apa piye to kowe iki? Mate piye nak anu kan Jelas wonten adicara bersih dusun kados ngeten iki lho, Mas. Iya. Atase dusun iki jumlahe nyuwun sewu Desane benda ya to? Desane benda. Pak Lurah rawuh nggih? Rawuh. Pundi Pak Lurah? Alah Pak Lurah menika wilujeng dalu, Pak. Ah. Sing pundi? Niki lho wilujeng dalu Pak Lurah. Nggih, Pak Kades wilujeng dalu. Nggih, nggih. Nggih. Wis ngerti to? Lho wis to ditanggap nyuwun sewu, Pak. Lah. Wong nek ditanggap sing gadah damel paling gak yo ngerti Harus karo ngerti, sing nggih. Pucuk pimpinane pejabate kudu ngerti. Wilujeng dalu Pak Lurah, Pak Kades, nggih. Sing mbok sing cethok tek. Aku yo jeng golek sinyal ngono lho kok. Padha raro mbok omong raro. Kok lek ketoke nek kono ya muantuk-mantuk kok kae lurah. Pokoke anggere sentuk ya lurah ngono wis to kok so. Sing penting kene iki Kak Pak Kasune. Lah nyapa Pak Kasune? Sapa to? Hah? Ora ngerti. Pak Kasun nek ora ngerti lho. Menika sesepuh pinesepuh. Kepala dusun kene iki lho. Lho iya to. Sapa? Pak Saifuddin. Nggih, Pak. Nun? Pak Saifuddin. Nggih. Jenengan kok, heh iki dunung mboten. Pak saya kula nggih mboten ro jenenge sapa. Kula ro wonge tapi ra ro jenenge. Lho, menika Sing penting niku. kok iso Pak Kasun iki lho. Lho, sing penting niku mergo sing pun nanggap ngoten lho. Lah niki teng dusun berarti bendone kan desane kan urung ngoten lho Pak Lurah. Oh, niku. Lah nggih. Lah nek aku sing penting ya ora kuwi. Apa? Sing penting ya Pak Fuad. Pak Fuad sapa? Pak Fuad iki sing nyekel bendahara ya. Iya. Lah kowe enek cair apa orane karep Pak Fuad lho kowe. Kowe pengen mulih kok kene merongos prekone omahmu lemah terus geblak omahmu mbok dol. Lho aku nyantai Mas, aku tanggapan ngene mbok anggap aku butuh duit ngono. Ya. Aku sekedar hobi ngene Mas. Wah. Berarti nang kene yo Pak, jenengan nyekseni nggih. Sing Nyekseni penting nggih. Tiyang Mojolegi niki padha mesem guyu, kula seneng. Marem atimu. Kepuasan tersendiri. Berarti rene iki ora mikir bayaran. Blas gak tak pikir, Mas. Golek dulur sing akeh. Iya. Oh, berarti mulai nek ra dibayari kowe rasa takon-takon. Nah, masalah kuwi wis dipikir-pikir panitia sik lah. Kira-kira Bojonegoro, Kediri ora dibayar ki saru ora? Ya kan gak penak. Awake dhewe ora usah mikir, sing mikir panitia, ya. Pancen nek omongane bekas maling nggih ngeten iki, Pak. Lunyu, omonganmu ki lunyu. Lunyu ki? Kok modelmu mbok ya salam sik sing becik, sing apik. Dadi warga mriki ki ngerti, mau dirasani. Nyuwun sewu, Pak, dirasani lho. Pripun? Kae lho dagelane sing komet, sing dodok, kuwi lho, dek modele ya lemu, dek ya putih kuning resik ngono. Nggih, ibu-ibu teng mriku lho, sing niku napa niku, sing ngadang, sing masak. Kok dodok kuwi kaya dagelan kondang saka Mediun. Sapa? Kok kaya Kirun ngono. Kowe ya dirasani lho. Aku iya. Sing kancane dodok kuwi lho kok kaya kancane Kirun ya. Kaya sapa? Kaya kirik. Napa nggih to, Pak? Jenengan nang nyawang pripun? Aku ya cara muni ngono ya ora setega itu lah, Mas. Mboten tega nggih. Ora apa. Mboten pantes. Heeh. Nek jenengan napa cara mau? Ayo nek daleme Abai Kirun kae kan rono-rono nek kono. Nggih. Ngarep enek recone. Reca, Lah, nggih. itu salah satu di situ. Wah, aku ya padha ae. Padha wae piye? Oh, diomongi kirik ra oleh kok reca. Lah, kowe kirik apa ora? Ya ora. Ya rasa nesu to, Rik. Ngono kok mbok nesoni nyapa to? Ada nek kata-katane rik. Sing ngomong Rik. Hah? Piye? Ngono nek aku kirik to? Lah, kowe kirik apa ora? Ora. Lho, nek ora ya rasa nesu to, Rik. Ya. Lah Ya. nyapa? Ya, Bu. Lho, kan ngenyak aku bu kebo. Lho, lho, malah ngaku. Aja ngaku. Wong Mojolegi ngerti. Wah, kebo kae ngono. Oh. Asem balik aku dhewe ya. Kebo kae buntute dawa. Lah aku Iki. Kowe buntutmu ndek kae salah tempat. Dek piye omonganmu sing genah lho, Mas. Lah ya gur Sing gur piye tak tapuk tenan iki kok iso omonganmu sing Lah genah wis lho. ya. Hah? Wis. Ya salam sing genah. Nggih, Bapak Ibu ingkang tansah kinurmatan, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Luar biasa penonton yang hadir sing mirsani ringgitan dalu menika wau pun dijumlah kalih Pak Adi Ketua Panitia kisaran 7.526 jiwa. Kurang lebih lho, Pak. Kurang lebih. Jenengan mboten ngertos to jumlahe? Mboten. Mang wau disajangi ngoten. Nggih. Jumlahe sakmonten kathahe. Memang ya alhamdulillah semene kae. Ya nggih. Niki napa to? Bilih punapa warga mriki dusun Mojolegi nika luar biasa. Tasik demen kalih budaya kabudayan Jawi. Jawi nggih, Pak, nggih. Budaya Niki Jawi. nggih nguri-nguri, nggih ngurup-ngurup. Tegese nggih nglestarekne, nggih purun nanggap. Bilih punapa lah sing rencang-rencang ngeten kados kula jenengan kan akhirnya perekonomian naik, iso tanggapan melih niki berkat sedaya warga napa menika? Masyarakat Mojolegi. Nggih, luar biasa, matur sembah nuwun nggih, Bu, nggih. Kula dongaaken mugi-mugi sedaya ingkang rawuh tansah pikantuk berkah barokah, rezeki ingkang lancar, Allahumma. Amin. Mugi-mugi sedaya ingkang rawuh pinaringana sehat walafiat, Allahumma. Amin. Mugi-mugi tanahe subur, tanemane makmur, hasilnya kathah melimpah, Allahumma. Amin. Luar biasa kompak-kompak warga mriki. Mriki saged dingge patuladan, panutan, percontohan kali desa-desa lintune. Leres, Mas. Dusun-dusun lintune. Nek omong sing ati-ati. Lah nyapa lho? Mugi-mugi pananane kathah melimpah. Ya kuwi lak munggumu apik. Dari awakmu kuwi apik Lho, to. kuwi donga apik to, Mas? Iya, kuwi nek sing duwe sawah, nek sing ra duwe piye? Ki nelongso lho to. Panen apa? Walah. Muga-muga panenane kathah, wong sawah ra duwe kok panen. Yo ndongakno sing lengkap, wong donga ora kulaan lho. Lho, ora kulaan piye? Lah terus dongane piye sing becik? Mugi-mugi ingkang gadah sawah panenane kathah melimpah, sing mboten gadah tumbas. Lah, sesat kowe. Sesat piye, wong ora duwe kok tuku kok gak oleh lho. Lah, tuku ki nek wargane duwe duit, lah nek ora duwe duit mbok kon tuku nganggo apa? Ayo utang to. Wong kok mau mikir. Wong bangunan bank tuh bangun kaya ngono ki yo nggo utang-utangan to. Jenengan kok ganggih kata Bu niki ilmune ilmu sesat. Lah wong kok kon utang bank ki lho. Wong ki ilmu yo apa anene ya to, awake dhewe lesu kuwi butuh ya mangan. Nek ngantuk turu, nek ra duwe dhuwit utang. Lakone ngoten nggih, Bu, nggih. Padha. Sik to. Lah utang kuwi lah nek nyaur terus piye? Lho, wong utang ki wong duwe dhuwit apa ora duwe dhuwit? Ora duwe duit. Lho, ora duwe dhuwit kok mikir nyaur. Nyantel. Ngawur. Lah nek ditagih pegawe bank piye? Watak watu ndasmu kowe. Sik tak omongane gatel gak penak iki. Semoyo. Lah nek ditagih pegawe bank Semoyo lah. Ah, Gawe wedang. Terus mboke racun. Jak-jak. Lho, rojo. Dojo. Kowe ngene iki jenenge wong ra duwe isin, utang kok ra gelem nyaur karo ning gone bank kuwi kudune isin. Ora iso, sing ra isin ya pegawe bank kuwi. Lah kek pegawe bank gak duwe isin. Lah aku ditagih seminggu ping 3 lho. Ora tau tak kei kok ijek teko terus. Ora isin ta pegawene? Oh. Piye bocah ki lho piye? Piye apane? Celoko, celok. Apa ngoh? Wong utang kuwi nyaur, pegawe bank kuwi nagih awakmu ki kewajibane bank nagih kowe. Nyaur ki nek duwe duit. Aku kan gong duwe. Lah nek ditagih, Ya semoyo. Kowe biyen apa metengmu nyidam pring? Idam gedhek, Pak. Wong ora duwe isin. Kowe njajal kono salam sing apik sing becik. Lah kowe wis mau. Lho, aku kan duwe omongan dhewe. Memang sebelah kene? Aku sebelah kene. Nah, sebelah kene sing aman. Lah nyapa kok aman? Banyak bapak-bapak aku seneng. Lah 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 lah, ya kuwi sing kliru kowe. Aku gak anak ibu-ibu iki isih apik lho, iki wayang. Nah, Solawatan iki tau to. Lah nyapa? Ibu-ibu manggon ngarep kabeh. Gek sing paling ngarep dhewe iki padha gendong anake karo ngemiki. Solawatan kuwi iso padang bulan karo ngemiki. Wah, Iya ta wong ora ngerti ra sadar saking menjiwai. Menjiwai. Anake sing digendongi anake mik ngantek ngene. Aku Lah nyapa kok ngono? Anu lah goleki anu mau. Golek apa, golek apa? Golek Golek puterane. Golek mik lho. Golek mie piye anake? Ngono ki ra sadar lho, Tok. Ngono lho. Padang bulan. Anake piye? Wah, pola aku mubazir kaya. Lah iya. Lah ngono kuwi kaya nyuturi to, yu. Piye to piye ngono lho. Yo nganu gerene yo. Kok gorone yu lho kok omonganmu. Lah kene dia ngowelak e. Ayo, ah piye? Endang. Kok iso ngelak lho. Kuwi mie kanggo anake kok kowe pengen melok mie barang. Lah ya kan sehat to kuwi. Lah bayi sak do kowe gak ngentekno mie mboke to piye? Dek iki arepe niru bocah cilik emang lho. Bayi lanang iki biasa to, Pak. Dek emang lho arepe apa niru sing ngene emang arep. Lah nggih, kan mboten pantes jane wis Lek lanang ora apa-apa. Lah kok iso ora apa-apa? Lanange mbok ngantek tuweke ya tetep jek. Mi. Kowe kok wis eruh. Meneng ape salam. Iya. Wabarakatuh. Eh, apa tak tapuk tenan kowe iki? Kowe iki piye to, nyuwun sewu Pak, nyuwun sewu ngeten iki lho sing tak gedhengi komet ngeten iki lho. Kowe genah. Dipirsani warga mriki, mojo legi piyayine gadah Semarang apik-apik bagus lembah mana ora kurang cacate. Opo to sing kurang kowe karek salam coko malah. Iya. Suarane Kaya kucing ngomong ora cetha ngotot-ngotot. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Bocah potongane kaya pentil ban ya gedhi suarane. Alhamdulillah. Alhamdulillahirabbil alamin. Salatu wassalamu alaikum warahmatullahi Loh, wabarakatuh. Piye bocah? Assalatu wassalam. Nek wong mukadimah kok ganggu e padha. Kowe Kok iso ganggu piye ta, Met? Kowe iki lho sing gak Aku sambutan. Sing mbok omong iki gak bener. Gak bener piye iki? Kata-katamu gak bener. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, alhamdulillahirabbil alamin. Salatu wassalamu alaikum warahmatullahi Hey. wabarakatuh. Kri Sukri. Maca delik nek Maca jelek gundulmu kuwi maca legi enek salam kok padha cengengesan. Lah cengengesan perkara kata-katamu gak bener nggih Pak nggih. Sing bener piye? Kuwi iki salah sing bener ngene lho nyuwun sewu. Aku isin lho dipirsani ibu-ibu sing kaya ngono wis kene iki kene kaum apik-apik Isin kok menyang. Eh sesuk ya butuh kok iso. Asur isik to tak ajari isik baru nanti kamu nyusul. Nah. Itu paham ndak? Ya, ya. As-sholatu wasa komet. Ya ampun. Ini apa dadak? Kamu diam, aku ngajari kamu, kamu jangan ikut-ikutan. Kamu nanti Aku gur ngene tok. Kamu umi-umi udah ganggu konsentrasi aku tahu. Ya rupane kok genjik. Jenjasmu tapuk ini iso. Umi-umi kok ganggu konsentrasi. Kan aku melihat. Oh alah. Ya ya. Jek genjek. Kata mama itu aku nggak boleh diganggu. Eh, kamu sirik ya sama aku ya? Eh lah alah alah alah. Kamu sirik karena aku putih kayak Cina. Cina. Ya, apa? Potonganmu tebok kadek. Sino wong iki mbok ngaca. Kowe mau ngaca nang banyu tadi. Sendok aku, sendok ngantek ngepang. Assalatu wassalamu ala asrofil anbiya wal mursalin. Oh, kurang ambiak. Ambiya pari tapi ambiya ambiya anbiya. Ambiak. Anbiya. Assalatu wassalamu ala asrofil anbiya Anbiya. wal mursalin. Ngono. Amma ba'du. Alah, Oh, hey, ya hey, apa hey, kok hey. jupuk burine Oh, mburine Para bapak-bapak, ibu-ibu, sedaya masyarakat Masyarakat kok masyarakat iki Masyarakat. apa lho? Wilayah Mojolegi ingkang kula tresnani. Eh, Dalu punika kula bangga kalih panjenengan sami. Dene Bambang piye? punapa jenengan sami tasik apa kuwi? Tasik kersa. Inggih menika apa kae? Nanggap ngeten-ngeten iki. Ngeten-ngeten Niki iki. Tak pathak watu ndasmu ngeten-ngeten iki. Ampun watu Pak, bataku. Oh, iya. Niki wujudipun jenengan matur nuwun kalian ingkang ngreksa bumi Mojolegi menika, matur nuwun kalih buminipun. Sapa Dene kuwi? jere cacah kae. Dene rintenan dalu panjenengan sami menika pados pangupa jiwa teng Mojolegi niki. Nggih ta, Bapak Ibu, nggih? Mekaten ingkang saged kula aturaken tentang Apa isine iki lho apa? Ora enak isine. Ora isine. Sambutan ki mbok ya sing bermutu. Sambutan sing bermutu. Pembukaan sing apik. Dhisik, terus isine apa, terus ngajak apa, terus ditutup nganggo semangat ngono Lah lho. Leres napa mle nyuwun sewu, Pak. Sakniki niku budaya Jawa nggih ta. Budaya Jawi niku sampun tergerus oleh budaya-budaya asing, Pak. Contone mawon anak-anak zaman sekarang, Pak. Kurang dibiasakan basa Jawa sing becik, akhirnya kan dadi bocah sing gak duwe sopan, gak duwe adab, nggih ta, Pak? Upamane? Upamane nyuwun sewu, lek kados anak kula kan kula ajari terus basa Jawa krama sing halus. Iki le tak paringi duit. Nggih, matur sembah nuwun, Bapak. Lho, anak kula ngoten, mboten kados anak niki. Umur 3 tahun wis diparingi arak karo toak. Wah. Ngono kuwi kek ngajar sing Kuwi elek, Pak. biyen. Lah nyapa? Saiki bir. Lho, anak dikek bir, bocah koclok kowe iki. Iku ya padha ae kok iso. Lho, mulane basa Jawa, basa krama niku kedah diuri-uri tenan. Kowe apa iso basa Jawa sing apik? Ya iso to. Kowe Jawa apa ora? Cah Jawa. Nek tak Jawa-Jawa tak tes. Nuwun sewu, Pak, kula tes riyen. Monggo, nggih. Iki wong Jawa asli apa Jawa KW? Ya Jawa asli to aku. Papa Bangkok. Oh, Papa Bangkok. Bangkok. Thailand. Ora ya pitik. Kowe iki anak apa to, Met? Wah, teko pitik barang iso. Kowe sing Jawa, aku sing Indonesia jajal. Nek kowe trewe wong Jawa iso bahasane Jawa sing apik. Oke. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sami. Kok iso sami iki? Wong Jawa iki salame ya ngono kuwi. Oh iya ya wis gak apa-apa. Bapak-bapak, ibu-ibu. Pae-pae, mboke-mboke. Apa, Met, basa Jawa krama kok sing ngono? Bapake, pake. Ibu, Mboke. Bapak-bapak, ibu-ibu. Pae-pae, mboke-mboke. Oh, nggih, bener, Pak, nggih. Betul. Bapak-bapak, ibu-ibu, Pae-pae, mboke-mboke. Saya di sini Kula teng mriki atas nama. Dhuwur jeneng. Piye ta, becah ki kocrok ketoke? Aku ini nirokne awakmu lho. Atas nama, Atas sing dhuwur. Nama, Jeneng. Atas nama. Dhuwur jeneng. Oh iya. Ya bener rek omonganmu. Lah iya. Atas nama Dhuwur jeneng. Bapak Kepala Desa. Pak Endas Desa. Loh eh. Tuwabuk tenan kowe iki, Pak Kades iso mbok Aku iki karek awakmu. Karek aku piye to, kuwi omonganmu blarat teko ndi lho? Bapak i pake. Terus Kepala. Das, Lah iya. Desa. Desa. Lah iya. Bapak Kepala Desa. Pak Endas Desa. Pak, niki lho Pak, dicekel, Pak. Mboten, Pak, niki lho cekel riyin. Ngono kok neso. Akan memberikan himbauan. Ajeng maringi awar-awar. Wara-wara, wara-wara piye to kowe? Lho, banter-banter Akan memberikan himbauan Ajeng maringi wara-wara untuk seluruh warga sini kagem sedaya masyarakat mriki. Untuk jangan minum gula terlalu banyak Ampun ngunjuk gendis kathah-kathah karena dapat menyebabkan amargi saged nuwuhake penyakit kencing manis. Lara uyuh legi. Wih. Kowe apa senenganmu ngombe kuwi to, Met? Ah, kuwi karek awakmu. Lah dik iso teko uyuh legi. Kencing manis. Apa kuwi? Kencinge uyuh Legi? Manis kuwi lho. Kencing manis? Lah iya, uyuh legi. Enak. Gak. Dan saya di sini Ugi kula teng mriki senang sekali remen sangat bisa bertatap muka langsung dengan semuanya. Saged tatapan rai, saged tabrakan rai. Kejane kol tepak tapi kok Ketemu tabrakan. Ruwenerno. Lah nyapa? Ketabrakan. Kaya mau lho sing maringi hadiah bareng ya enek hadiahe. Nyapa? Sing maringi hadiah kan enten, Pak, nggih wau. Nggih, door prize. Ada Oh, door door prize. prize. Misale panitia, Iya. kowe sing Jawa, aku sing Indonesia. Iya. Saya di sini Kula teng mriki akan memberikan hadiah. Ajeng maringi bebungah. Hadiah yang pertama Bebungah kang nomor sepindah TV 1 in. TV tilik ngono. Wis tong karek manut sing bahasa Indonesia kok iso TV apa ora? Tunggal in. Nah, hadiah yang kedua Bebungah kang nomor kalih rokok Jarum 76. Udut dom 76. Kok udut dom. Enggak cangkeme jegur kabeh. Iya, ben brodol ya wis. 76 kae ya nyonyor kok. Udut dom 76. Dan juga hadiah yang ketiga Ugi bebungah kang nomor 3 burung puyuh. Manuk anyang-anyangan. Eh. Apa eh? Ya burung puyuh. Burung puyuh ki apa? Puyuh-puyuh. Niki lho Pak Dalang niki nyuwun sewu. Dalem. Beto napa niku sindene ya apik-apik sae-sae lho, Mas. Apik tanggapan kok. Lho. Iya ora ngono. Mulane dicicipi. Eh, 97 biyen tanggapan Mojo Legi ora ngerti awakmu. Piye sejarahe piye? Pak Dalang dhewe. Pak Wawan ki? Nggih. Lah biyen nganggo piye? Nggawe siji tok sindene. Lah terus wayange? Siji tok tuwi. Pak Wawan iki? Wayange sik kerdus. Lah kowe kok apal karo Pak Wawan? Apal iki takon kok. Takon tak kira kenal kuwi omonganmu kok so. Ora. Kula riyin lek mayang 97 teng mriku lho, Mas. Teng pundi? Teng mriku sing sakniki sae bangunane niku ngajenge Pak Wo mriku. Nggih. Nggih, biyen musisine setunggal keyboard tok. Oh, ngoten. Jenenge Pak Kasiono sakniki pun mati. Oh, alah. Ya pun mati. Ngantos sakniki. Nggih mati ya terus lho, Jenengan Mas. ana tiyang meninggal kok malah guyu ki bangga ta piye jenengan? Sing tekok kuwi lho. Oh, mboten. Ngantos sakniki karepe apa bar mati urip meneh ngono lho. Niku Ayo. napa? Lah iya kuwi Kok bar mati urip neh ki Lah jane aku apa? takon ya ora apa-apa to. Sakniki mun meninggal. Po. Lah aku takon ngantos sakniki, ayo mosok keliru. Mari kuwi sing takok ya sesat kowe mari dhewe Lah kok nek iso. umpama urip neh ya mati siru. Eh, Mati siru ki ndek enek to Suri. mati kok Suri. suri kok siru. Enek neh, Mas Do. Pripun, Pak? Kuwi kancaku ya saiki ya jek enek. Terus kancane, "Eh, Mbah, anu kae mati lho." Lho lho, mati ye? Heeh. Lah kok nganggo ye nyapa? Lho, eling-eling ra tau mati kok mati. Wonge saiki jek enek. Biasa. Ah, sing tekok ngono kuwi. Aku sing nabuh kuwi. Wes. Walah, nggih cocok niku. Biasane ora tau mati. Biasane eling-eling ra tau mati kok mati. Niki saged pitepangan kalih sendiri jenengan, Pak. Monggo, Oh, pun, monggo. Nggih. Nyuwun sewu nyepeng mike anu, Mbak. Ah, nggih. Paring asma sinten? Kula Selgi. Oh, Selgi. Nggih. Di dalem saking pundi nggih? Saking Kota Kediri. Oh, nggih. Tasih sekolah napa pun kerja napa lulus? Sampun lulus. Lulus. Cita-citane sampe nek pengen dadi napa, Nduk? Maling. Ibu rumah tangga. Kok iso maling pripun to, Pak? Jenengan Ora, kok malah ora. Cita-citanya ibu rumah tangga nggih. Wah, cita-cita mulia. Mulia niku nggih. Alhamdulillah. Lah kok biasa piye to, Met? Biasa Bocah pripun? seni nganggo seni. Seni piye? Ya nganggo lagu men semangat masyarakat ben ngerti. Oh, kae jenenge iki. Oke. Ono e. Iki kenapa kok nyandir terus ket mau? Kok kono e? Koyoke latah, Met. Ah, iya. Koyone lho kok. Aja Ayo, rene. Mas. Nyuwun ketipunge, ketipung, Mas. Dung tak dung tak dung tak dung tak dung. Pakai lagu ya, Dik. Nggih. Sik sik sik, Mas. Piye lambemu ngomong piye? Gendange. Kendange piye munine? Ketek du, ketek du. Ora. Aku lho krungu kok kene. Jenengan mireng, Pak? Krungu. Yuk, ketipunge, Mas. Delok ketipunge. Tang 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 tang. Du, tang du. Kere kere kere. Eh, kere enak. Apa enak kok? Bentung. Bentung. Saya kendang mrene kok nyemoni. Sing nyemoni sapa? Eh, nyemoni kowe lho. Nyemoni piye? Ketek gendut ngene. Eh, aja ngamuk lho, Tek. Aku ora ngamuk, Nyok. Ngono mbok gawe masalah. Lah ya maca legi nangkep kewan tok. Yuk, kewan ya kowe iki. Ngono Yuk, lho, wong ngene kek lho, piye? Wong seni ya kudu nganggo seni. Oke, musik. Yo. Yang ini siapa namanya, Dek? Namanya Dek Selgi. Kalau boleh tahu, rumahmu di mana, Dek? Rumahku dari Kota Kediri. Asik, geser. Ayo geser. Kalau ini yang imut namanya Siapa? Aku namanya Rere. Aduh, Re. Rumahnya Minimalis. ada di mana, Re? Asliku Kediri kota. Kalau boleh tahu sudah punya pasangan apa belum, Re? Maksa, maksa. Kata-katamu ki lho. Kalau boleh tahu. Sae ro welan. Kok ora wak gerakan. Cerita aku Bromo. Kalau boleh tahu sudah Oh, punya iya. pasangan apa belum? Aja ngono. Ayo, geser, Dik. Ayo geser, geser. Eh. Yang pirang Yo. siapa namanya, Oh, Mbak? Namaku Avi. Asik. Kok datar to, Mbak? Lah piye emang? Nganggo nada no. Oh, piye piye? Nama aku Api. Oke. Ngono. Oh, cucuke ya ngono. Ya iya to, ben ketok sensual. Lambene kaya mentok. Entok nyosor kowe. Piye piye contone namaku. Nama aku Api. Pas apine piye piye? Api. Piye Nah, piye? nah. Api. Wes aku, apa mbok bungkem? Ora. Yang ini siapa namanya, pirang? Iya. Nama aku Avi. Kurang Iya. kurang. Api. Cokot lambene cokot. Cokot Enak lambene berdarah-darah. Lambe sing endi? Hah? Lambe sing endi? Ya kuwi lho. Eh, Ancen lambene pira to, Mbak? 19. Yang ini siapa namanya, Mbak? Namaku Avi. Cuk, mbah cangkeme. Iya to, Pak, malah jenengan cangkem-cangkem. Lah iya, ya Allah. Cangkeme dijojokne ngono. Wong ayune kaya ngono kok cangkeme. Lah dhewe cangkeme dijojokne. Ora. Ancen ngono kuwi, Pak, kebiasaane ngono kuwi. Biasa, Evi. Rumahnya di mana, Mbak? Rumahnya enggak dibawa. Jangan dibawa, nanti bekecot. Aku bukan Makasih. bekecot, Lah terus? Keong. Keong sakmene, sawahe sak pira? Sawahe kudune luwih amba. Apa e? Lah keong. Keonge sak. Keonge semene sawahe. Geser. Ayo geser. Kalau ini siapa namanya, Mbak? Eh, Apa? Eh, iki ketoke setrume gegeden. Iya. Frekuensine. Apa? Frekuensi. Kaya ngebrik ya frekuensi barang iki nyapa lho kok radio. Iso kadang pecatot ngono. Kalau ini siapa namanya, Mbak? Aku namanya Susi. Susi, Susi siapa? Awak duwe Susi loh, Ferry. Apa e? Lho piye? Mboten ngangge nada napa Susi Wah, Dewi wah. Susilo Tari. Tari apa pari? Ferry. Kalau boleh tahu rumahnya di mana, Mbak? Rumahku ada di Blitar. Eh, apakah kamu sudah punya pacar, Mbak? Aku sudah punya bojo. Geser. Oh nyapa kok langsung geser. Nek wis bojo mbok sisan. Lah nyapa? Anake wis Piro? Ngono lho. Iki 8. Kosong 8 8 piye? Mbok bar anake wis piro teko? Bapake kuwi piro? Kok iso bapake piro? Paling gak bapake sik mampu apa gak lho. Nek gak mampu tak genteni. Eh, kowe ape lunyu? Ora, ora. Lah ya kowe bagian loro kae. Lah nyapet kok entekno sisan lho kok iso. Lho ngeten iki lho, Pak, ngeten iki lho, Pak. Ya. Wong mergawe bareng kok ora enek keadilan. Lah nyapa kene mbok takoki lho karek loro-loro diwu-diwu. Aku lho wis mergawe siji loro telu papat kok iso diwut-diwut piye Lah to? kae tak takoki urung karane iso jawab to. Alah. Kowe nyepele sindene Pak Wawan. Ora kowe. nyepele medhe wajahe kawak. Wajah kawak ndek enek to piye kok iso. Ayo jajal sithik. Namanya Kae lho. Kae lho. Kancane budal tekoni iki lho. Eh, Iki tokor basa apa? ora. Basa Indonesia, Inggris yo iso kuwi. Sinden kondang lho, Mas. Inggris, Thailand iso. Kendang. Alah, alah. Di tak tu. Excuse me. Weh, Alah. Inggris, Inggris. Lah ndi kendange saya? Ayo ki usul-usul yo. Excuse me. Yes. Mbak. What is Alah. your name? Ah, ora enek kok dawa menjore. My nama Alah. Nuli. Ya ora weh. Awale ngono. ngono, wong wedok ya awale cuek kok nek Gak wis tau wis ndelok Indosiar. Engko nek wis suwe-suwe, engko mesti lenyeh dhewe, mapan dhewe. Iya. Terusno. NU Kondi. Inggris Oh, bahasa kok Inggris kondi piye to, Pak? kondi. Aku Omahe. makane kendangane agak adil. Kendang, Lek. Aku dari Bong Cino. Mas, Bong Cino kok kaya tau rono. Enek apa, Met? Kowe kok. Sampun geser yang sana. Nek iki apik. Sampean. Alah alah. Alah, alah, alah. Klinteng ndasmu kowe engko. Ibarat kucing roh pindang ngokol-ngokol deh. Kok gak krungu? Ah, Gak krungu. krungu. Wong niku mbak tesih tengen kok ora krungu piye? Nyampet aku tak kok lane budek engko terai lho ya Allah. Ya wis ndang jajal. Ah, jajal, jajal. Yang ini Alah alah alah. siapa namanya? Alah bagus sih. Meneng ah. Ya ampun, aku diganggu. Ya cup sayang, maaf, nanti saya kasih tahu. Kamu kan tidak kenean ya. Gak kena. Mbak, jangan diganggu, ini tuh malu-maluin. Maksudnya malu-malu. Iya. Yang ini siapa namanya? Namaku Ana Purbaya. Alah. Iya, Mas, piye? Apalagi ah? Kowe krasa piye? Kaweri. Apane sing keri? Daerah sekitarnya. Ayo terus. Kalau boleh tahu asal dari mana? Aku dari Tulungagung. Ah, Gelekno sabun elek-elekan. Kok iso saka sabun bareng ki rusane kudu Mbok ki apa? Kudu adus jare, Pak. Kudu adus. Apa anggere yamen iki ngono kuwi. Ora eling dawuhe mbah-mbahmu biyen. Piye mbahku yang ninggal kok. Lah ya mbahmu biyen kan wis meling. Ya. Le Komet, kowe kok somben dadi dagelan kondang, kowe kudu kuat imanmu, jaga imanmu. Masalah kuwi lho. Ya. Aku arang kuat. Sing pundi riyen iki digaduh? Sing ah. Matur. Sampun gadus to, Mbak. Kok pikirannya kok neru-nerno to mesti angger kok. Mbak iki pikirane Ya kersane selain nggo mandi ya ben lunyu. Apane? Sabun kuwi lho. Ayo disiarne sapa sing kemarin jumeneng riyin. Monggo pun merdikawan milih, milih monggo. Bebas. Bebas, bebas nyanyi. Yo. Ayo ning ndi? Kuwi no. Lah kowe sakmene kae sing mbok pilih sing ndi? Aku ndi masuk. Pokoke aja siji kuwi. Sing Lah nyapa siji kuwi? sing ndi? Guwalak. Sing ndi? Sing nuk. Wis teko nuk lho kasa. Wah, cek. Jack. Bapak Ibu ada supaya berbahagia. Iya. Enak, Pak. Niki sone napa, Pak? Kok apa ya? Gluduk, Gluduk. gluduk audio. Sesuai dengan namanya. Betul. Gluduk, suaranya sangat menggelegar. Iya. Oh iya percaya to. Lho, aku ya ora percaya, engko percaya kene aku musyrik. Oh iya. Kok sahadat neh aku. Waduh. Cek satu dua. Wah. Bapak-bapak, ibu-ibu. Selamat malam semuanya. Ya. Selamat menikmati hidangan yang ada. Ndi? Koson ndi piye Tak tapuk lho iki. Dah. Eko kok takok cirikis ngoten to, Pak, kok iso nggih to? Eko kok ngurus. Lah nggih. Selamat menikmati hidangan yang ada. Dah. Ada buah semangka, Kah. ada buah belimbing. Belimbing, belimbing, blimbing. Blimbingmu akeh untukku garing. Mbok liyane blimbing. Dan juga di situ ada buah jeruk. Jer. Jeruk. Jer. Dan saya mengimbau yang di sana, Nah. jangan lihat terlalu atas. Tas. Nanti kalau Anda bisa kecantol, Suwek kathokmu. kecantol. Suwek. Eko tek ngono to, Mas? Eko syariah, Mas. Syariah. Kok koyo bank? Nah, menjaga kesopanan. Oh iya, becek. Hati-hati yang di bawah situ. Jangan duduk terlalu bawah. Wah. Nanti awas kalau ada ulo luwo. Telusur. Ulo luwo. Telusur. Luwo. Ya ampun. Kata-katamu horor kabeh. Horor apane to, Mas? Kok sing sopan kaya Lah, iya, ditingali wong sakmene kae kok ya. Mari kita sambut but. Lah, lho Pak. Kowe menjebak kowe. Sing jebak sapa wong kowe tre sing mblanjur Kowe ngono. langsung tok menyambut aku ya mbut lho. Aku ya langsung lho. Ya jal nek Eko sing bener piye, nek MC sing bener? Oke. Lho, lagi suara ngono tok suara sapa ya kae ngono. Nggih saestu. Aku lagi muni iya ngono wis. Wah lah lah iki sing MC asli melipir. Wedi roh suaramu. Minder kok ya. Baik saudaraku, Apik tenan. malam yang sangat istimewa di Mojolegi tentunya. Kami hadirkan sederetan artis kondangnya Jawa Timur Indonesia so. Ada siapa dia? Mas, suaramu kuwi wis apik ning guyumu kuwi kedawan. MC orkes ngono. Kata-katane sing penting. Lah, ya. Guyune iki sithik wae, aja dawa. Aja Dawa. Nggih Pak nggih. Nggih aja akeh-akeh ngono Ngono lho. Oke, baik, malam yang sangat luar biasa. Tak panggilin salah satu artis kondangnya Jawa Timur Indonesia so. Malam sangat istimewa untuk Mojolegi dan sekitarnya. Ada kita hadirkan dari Kediri so. Iso mak nging. Ben jebol kendanganmu kowe. Jarimu sithik wae. Kuwi yo kesithiken to, Mas. Tegese iki ngene lho, Mas. Sing MC cetha iki kata-katane guyune iki aja dawa-dawa, aja sithik-sithik. Oh. Sedengan. Apa Dang apa? ora? Sedengan. Malah dicipok. Iya. Baik, kita panggilkan salah satu artis kondangnya Jawa Timur Indonesia. Ada sederetan artis yang sudah tidak asing buat Anda semuanya tentunya di sini. Ada siapa dia? Kita panggilkan satu persatu spesial untuk Mojolegi tentunya. Yo, sama-sama kita panggil. Raimu kaya mercon. Ketimbang kowe kok kresek. Sinten, Pak? Pun nderek Mbak Ana saged. Mbak Ana. Purbaya. Purbaya. Yo, Mas. Dados. Yo.